Nggih, sami-sami Bu Kesi, sehat selalu. Ya. Mbak Elisa, pripun iki, Mbak? Nggih. Niki lho wonten wau sing paring dawuh ngersakne jenengan dalang niku jenengan pripun kersa mboten niki? Oh nggih derek pripun ker ngersake nggih cobi setetek-setetek kula pinangkani. Setitik-setitik ora setetek-setetek ora. Pak kepala sik lenggah mboten, Pak? Pak Dahar. Pripun, Pak? Elisa dalang mboten? Mang tambahi pinten lho, Pak. Mang tambahi donga ngono Mas. Mriki, Mbak, ora apa-apa wis. Men seneng kok, men seneng kok. Ayo. Sapa ngerti lek engko terus Pak kepala kerenan, panitia kerenan tahun ngarep ngundang awake dhewe neh. Lho, piye? Ya, amin. Mriki. Dasare kula nggih pun kangen kalian jenengan Trindalang. Nggih. Rene, ayo, ora apa-apa, santai mawon. Niki amin nggih. Nggih. Lagi busanane pas kaya ngene ya, tapi Bisa ngeprak mboten? Ngeprake nggih mboten sak. Niku mawon. Sila iso apa ora? Sila mboten pati iso. Ora iso. Oh ya wis ngene. Disilakne. Aja ngono. Nek bugasi ora penak dhewe iso ngono. Enek doren. Oke, iki aku rasa cepet ya, Sa. Kula sing nyopotke. Bu, ngapunten nggih, Bu. Mripat kuwi ra roh dadi ganti to iki. Nah, alhamdulillah matur nuwun. Iki kerisnya cepet sih. Alah. Iki Gak apa-apa, kabel Sa, terus Sa, gak apa-apa. Ngapunten nggih, Bu, niki dawuh Pak Guru. Iya, wis to. Heeh, wis rawa. Sampun. Ngene. Gak apa-apa, Minta Sa. ayu ngene. Terus. Terus ndang ben bahagia. Wah ikhlas lho. Mboten enten kaya kula lho Pak wong wedok sak donya Pak, tenan. Loh, mang titeni, pokoke kula kalih bojo kula ora bakal enek apa-apa, wis to mbok arep dijarak bojo kula arepe njaraki cah wedok. Kula nggih lahir batin ikhlas saestu. Malah seneng enten sing ngewangi. Cek. Samasang mboten? Ayo Oh, isa aku dipasangke masang no. dhewe, Bu. Dipasangke no. Aja. Ora apa-apa, Sa. Engko ndak ana sing marah ning mobil. Sapa? Parwati to? Ora. Wayang apa sik wayang apa? Hah? Lah iki mawon kok. Kuwi ya wis. Petro. Bagong. Odo-odo sik. Oh, dodo ya. Nggih. Sungkraman koro. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, yo. Pamindo tete kalopo sumawar cita anggara rekoto Buddha Maesa Respati Mintuna Eko Twitri Catur Panca Sat-satta Hasta Nawadasa Diluk, nyelane diluk, selfie sik no. Ngono kok ora manas-manas. Iki piye ta karepe? Ya karep. Sik to, ngono kok ora manas-manasi aku. Ora. Iki arep Ngapunten nggih Bu, niki nggih namung dalang dilalah dalang wedoki ya sok do di fans napa di anu nggih niku nggih biasa fans sok njaluk foto niku biasa. Ya gak apa-apa Sa, panjen Pak Yoyo iku senengane karo wong wedok sing pinter kaya awakmu, tur pinter ndalang. Tapi emangnya sing iso ndalang mengali sato. Aku ya iso ndalang. Yo, masane. Panjenengan saged Bu. Aja nyepeleke ora? Awakmu sik. Oke. Ngeri iki, Truk. Waduh iki geger keden.
antarane Pak Yoyok karo Bu Kesi. Mongko mau wis tak gaweke pertanyaan ben kentok kompak kepiye wae. Basan goro-goro ya geger meneh iki Brontoyuda. Aduh. Saiki piye penake? Ora kurang akal. Dalang ora kurang sanggit. Sanggit sor blencong. Saiki nggo ngetokke kekompakane Pak Yoyok karo Bu Kesi. Yoyok dadi bintang tamu. Cekelen kuwi. Heh, jangkar yoyak. Dalang kuwi bebas, dalangnya adalah seorang one man show, one woman show. Dia sebagai pusat pemimpin yang harus dituruti oleh semua yang elemen-elemen yang ada di panggung pertunjukan wayang. Jenengan pun matah kula dadi Petruk, nggih to? Nggih. Saiki Petruk menang, Yoyok dadi bintang tamu. Siap sayang. Bagus. Sayang. Bu Kesi ya. Nah, kuwi. Ayo jejer wong loro. Jejer kena wong loro. Mangga Bu Kesi. Monggo mriki kula antosi. Notone pun ngenten. Nyuwun sewu Pak Kepala. Niki mengke kualat mboten nggih. Niki mengke kualat budaya napa mboten lek sinden kalih dalang atek teng mriki. Lek kualate ra mungkin lek meteng, Bu. Niki niku dawuhe Pak Kepala. Pak Kepala pun dawuh kula ken dadi dalang. Berarti dalangnya ini. Itu bintang tamu ngaten, Bu. Ya wis lek ngono manut karo Ibu Dalang. Ibu Dalang sing cantik. Bu Kesi. Wis pokoke ade sampean barangi manut karo Mbok Enom ngene lho ya. Ampun ngaten. Iya, aku lek karo Mbok Enom ngalah. Pancen aku wis ngrumangsani dadi raga tuwa. Aku ya ora kuat nglayani sampean. Aja kaya mangkono. Nadyan kaya ngopo lan kepiye, lumaing jagat kruping langit. Ya mung kuwi sing ndak tresnani lair kandas batin. Mergo kabeh mau utuh semacam gumantung supaya Sri Tanjung. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Lagi apa wae iki mau? Tanjung Perak. Nuwun inggih, Raden. Kula niki wau nembe umbah-umbah wonten kamar mandi. Umbah-umbah. Umbah-umbah sabune wangi iki Mas munggah anake tangi. Apik iki terus lakone Sri Tanjung. Wonten dawuh Kakang Mas. Sakjronipun Kakang ngestokake dawuh Silah Hadikrama supaya ngupaya wujude gumbala telung gelung emas telung blengkung. Ya gene manut ature para abdi kabar kang semebar warta kang rata kowe wani slingkuh, kowe wani seteng lawan Sinuwun Silah Hadikrama. Apa kaya mengkono kuwi sing jenenge wanita sing setya bekti lawan guru lagi. Hae. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Kok panjenengan gadah pandhawa kados mekaten? Kula mboten sredeng Kang Mas. Kowe aja goroh. Kowe aja kumbi, kowe aja ngapusi. Wong sak jagat kabeh padha nekseni lamun to kowe wani gonjak Sinuwun Silah Hadikrama. Mboten Kang Mas. Patraku sing kaya ngono padha karo nyembret pramawara arek sing dadi kawibawane Patih Sidapaksa. Saestu mboten Kang Mas Patih Sidapaksa. Kowe wanita sing ora ngerti karo patimu dhewe, ora ngerti karo kautamane wanita. Mboten. Kanggo mbuktekke kowe iki suci apa ora? Mboten. Mergo suci saiki melu Pak Anom. Apik, masuk. Mboten Kang Mas. Saestu lair batin kula. Keris tok aneh lek iki engko bojoku anu tenan lek iki keris. Iki apa? Iki apa? Kabeh. Kerise cilik. Inggih menika. Piye? Kurang gede. Engko suwi-suwi gede iki. Tanjung apa iki? Sinak asta apa? Inggih Kang Mas, menawi boten lepat menika kerise Bagong. Keris iki kanggo mbuktekne kasetyanmu kelawan
pun Kakang suci apa ora? Bakal ndak tibake anggamu lamun to gandane mengko wangi cetha lamun to kowe pancen isih suci setya katresnan marang aku. Nanging kok capo yen nganti banger bacin tandha lamun to kowe setting wis ringkuh. Tanjung Kang Mas, saestu panjenengan pun boten percaya malih kalih kula. Lair batin kula namung dumateng paduka kula suwita Kang Mas. cukup keresi sing buktekne kesetiaanmu. Mati iki, Truk. Ndang ditangeke. Aja kowe mati sik. Engko lek awakmu ki ora sadar-sadar kan aku iso cover awakmu ya. Oh sik aja nangis sik. Aja nangis sik. Coba tak ampune. Ludiramu getihmu kira-kira nggondo wangi apa banger bacin. Ambune kok solar. Wangi Tanjung aku njaluk ngapura Tanjung. Josh, waduh tepuk tangan untuk Pak Cahyo dan Bu Kesi. Iya, Elisa. Ini spesial Luar kado biasa. buat semua. Untuk SMA Negeri 1 Yang pertama Ponorogo. buat SMA Negeri 1 Ponorogo yang luar biasa hebat. Malah banyol seto sampean. Jane iki wis suwi Pak Cahyo pengen kaya ngono ning rono kesempatan. Ora, iki lek ra sing perintah awakmu. Aku sak jek ora tau kuwi, mentas kok kono kuwi. Sarange. Sarange. Iya. Tanjung. Iki luar biasa lho, Truk. Lah iya. Mbak Tatin kon nembang. Jane iki mau ki mung arep takon lesung jumenglung wong loro malah dadi fragmen Sri Tanjung. Wah ya bati oke iki SMA Negeri 1 Ponorogo mang tambahi Pak Kepala Sekolah. Wah. Tulung kagem para kadang-kadang YouTuber fragmen iki wau ampus nganti di-upload teng YouTube nggih. Nggih. Kula isin kali anak-anak kula. Mangke ndak bapak kocluk. Bapak kok ya tegel banget karo ibu. Kula sampun niki budalang. Sampun matur sembah nuwun Bu Kesi. Wah, Terus, jane Mbak aku Lisa. arep langsung jumenglung ngono kuwi arep ben kaya Tatin Rosolikin kok andang malah Lambene. fragmen Sri Tanjung yo. Padane solikin lah. Bati akeh. Ya wis syukur-syukur bejo sewu wah aku melu seneng. Wis iki njuk piye iki rekanemu arep menunjukkan le ndalang lesung jumenglung karo anu Ya iki mau wis dianggap ndalang ora apa-apa ya. Ya iki ben kok ayem-ayem ak dhewe apa ya peperangan wae. Sing perang sapa? Aku karo kowe. Perang apa-apa niki Mbak Tatin mawon nggih? Mbak Tatin mah. Sampun nggih niki kula ndalange nggih. Benjang malih. Sik, sampean nang kene sik. Pripun? Aku arep nguyuk. Oh iya. Mbak Tatin. Ayo Tin, maju Tin. Njaluk spot apa ya spote? Lesung jumenglung. Aja lesung jumenglung lah. Anu kae lho, goyang Semarang kae sepiro ya? Klintong klintong numpaan dengebel klintong. Klintong. Raya raya seleko semerang balang. Oh. Tapi enaknya alenda yang Semarang. Iringan lebunakan gambar hilang sama rati orang orang yang memandang kaya Selamat pagi. Selamat pagi. Iya, Tatin Titot, Tatin Lestari Handayani. Injih. Kok mau injih? Lah piye lah? Ya sing dawa sithik ngono lho. Injih. Ngaturaken sugeng enjang Mbak Tatin. Injih sugeng enjang Bu Dalang, Mbak Dalang, Nyi Dalang. Injih. Injih, menika Panjenengan anu, niki wau sampun ndongakake SMA Negeri 1 napa dereng? sampun. Wis ah?
Ampun. Tenane? Tenan. Syukur. Nyanyi. Nyanyi apa? Lah apa? Kowe senenge apa lagu apa? Lagi bintang tamu lanangnya kok ora pentas. Bintang tamu. Ya engko ben leren kok iki. Bintang tamune asam uratnya kumat bisa. Nek mau ketoprakan karo aku tak becek-becek tenan. Ya. Oh, permintaan tak banting kelet kowe. Wah, dadi sumo ya. Api lho ya. Awake dhewe tadi sumo. Ya Mbak Tatin. Ki lho ana sing ngejak sumo. Ora ya. Ya Bu Kesi nek ngundang Pak Yayok ki ya ndut ngono lho. Masa? Kok ndut? Ya kan dia gendut. Berarti- Sama seperti saya, tadi sama-sama ndut. Iya kan? Gendut wetengku gedhe to. Ya mbok sing gedhe apane ra ngerti. Oh, wetengku sing gedhe. Ngerti ra wetengku gedhe isine apa? Isine apa? Gajah. Kok gajah? Lah iki tetelalene. Delak, delak, delok telalene. Aja sik bubuk aja. Oh, bobo. Bubuk. Lalene cilik apa gedhe? Cilik. Ya nek cilik mah aku. Sik bleduk kok sik bleduk kok. Kayang lho iki. Ya aku mau ndelok saka limbukan mau kok ya rame terus Kuntadi channel lah. Saiki ya sansaya rame meneh. Apresiasine akeh. Ketok le sempak iki Pak Cahyo karo Tatin karo Elisa. Sempak ki apa? Semangat karo kompak, alah wis apal doan. Sik enek kewane iki. Apa? Alah. Pak Yaya, Apa? kon aku cengelku. Pene tak gecek kene. Oh, Elisa iku. Beda ya. Kak yo Sikape lho beda. Padahal aku mau yo nek kewane kok yo dinengke wae mbasane Elisa meng semut lho. Kon aku coro lho lek. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Izin, Bu. Tenan lho, aku yang gugun lek karo Elisa kok cekmek ngono. Jenengan cok dincek mek kebuatan. Enggak, aku harus sampean dikiwake ngono lho. Ambek Elisa ngono apa ki Elisa nek semut dijupuk, coba sampean ra gelem to. Aku yo karo aku ra gelem. Irana. Sajake Apa jalukane dianu wae sunati wae yo. Oh, nek aku tak sunati tenan. Bene bintang tamune Saru. Ayo Saru ya Pak ya. Padahal ning sekolahan lho iki. Kon nembang tangan kuwi drime ya. Iya. Ayo Drem, Hei. nembang Drem. Iki ana istilah baru aku. Apa? Manes nongko blonyo. Heeh. Bakor brand. Bagor friend. Nang kene entuk dream. Anyar lho. Berarti malah dadi saya kondang lho. Biasane wong ki nek misale dinehi apa julukan. Nah, nek entuk julukan iki saya munggah ngono. Julukane nek kowe apik Elisa yang cantik. Tatin kaya dream ngono ra ya. Ora, apik kowe. Kok iso? Sampeyan kondange lak Tatin Titot to. Lah Elisa iki Elisa Titit to. Kok iso titik to, Pak? Lah sampeyan kan kuru ora. Oh ngono. Ngono. Nek gede ki titok. Heeh. Nek cilik Titit. Nah, iya. Mongko sing duwe sapa kuwi? Aku. Saru meneh. Ora ya iki. Ya, Iki nembang. istilah pelajaran ngono kuwi. Iya neng jane aku ki ra arep saru lho, iki kan nang sekolahan. Lah iya. Aku ki nek ra diwarai jane aku enggak seperti itu. Aku tuh baik. Ora enek sing saru. Lah apa? Iki lak nuwun sewu gumantung Asosiasi. asosiasi Lah, pemikiran seseorang. Oh. Wong iki ora nyebut apa-apa kecuali lek langsung nyebut barang wong lanang jenenge iki, wong Nah. wedok iki. Lah kuwi saru. Ngene iki sing ngerti mek sing guyu-guyu tok wis ora ngerti yo. Cah cilik-cilik ora Enggak ngerti. dong. Ya Tak ngerti bilang, wong kuwi ki ndeke sebutane cah cilik kok. Sing ndi? Kuwi mau Lah kuwi kan mlebu pelajaran. pelajaran piye? Pelajaran biologi ngono lho. Jadi Iki- ora masalah. Kadang-kadang ngono kuwi disebutake ning nggon pelajaran IPA, pelajaran biologi. Lah kuwi mau gumantung asosiasi. Berarti- Nek sing mudeng ya dadi pelajaran, nek sing ra mudeng ya wis lewat. Fiu, ngono kuwi. Berarti muni titit ra apa-apa. Lah ya tergantung nek saiki mau baleni dadi saru. Heeh. Kok nek aku sing muni kok saru ya? Lah mbok gawan. Mari wajahmu wis saru sik lho wajahmu iki. Ayo. Wis kaya Eva Arnas wis. Oh, kulino ndelok lho, Bu. Bu, kulino ndelok kuwi lho, Bu. Ayo iki Mbak Tatin mau gandeng Pak Cahyo Rasido, saiki tak tantang karo Pak Taslim. Nah, Ayo tak aku tunjukkan. Tak nguyuh dulu ya. Ya nguyu Pak. Pak Taslim kon naik. Ayo. Gampang wae iki, lesung jumengglung ta. Bareng sik, engko gentenan. Delokke tanganku munggah medun ngono kae ya. Ya, oke. Pak Taslim siap Pak Taslim? Iya. Berdiri ta? Apa ora? Berdiri ra?
Berdiri boleh. Enggak ya boleh di situ aja enggak apa-apa. Kayak biasanya itu loh, santai aja. Oh, aku ya tak rodok rene. Bareng sik ya. Ya, 1, 2, 3. Kok sik ta? Pak Yaya. Arep ndi? Pipis kok. Ya ora apa-apa to, iki kesempatan. Tak ganteni sebentar iki hal yang manusiawi kaya ngono kuwi aja diampet. Aku wis tau mlebu IGD. Kudune bintang tamu pas kuwi ning STM Yogyakarta kae mergane aku hari sebelumnya ngampet pipis, sesuke malah loro ras to bintang tamu mergo ngampet pipis. Nah iki yo ben pipis ra apa-apa to. Oh, iya. Manusiawi. Ra apa-apa sejarah. Pak Seno yo wis tau kok. Nek Pak Seno pipis wis tau, Mak iya. Emi yo wis tau. Pak Seno pas nang hawa dingin yang Wonosobo kae, Iya. saking ngademe nggak kuat. Iya. Turun. Mundur. Wis nganggo training, nganggo kaos kaki masih nggak kuat ya wis pipis yo pipis wae manusiawi. Iya. Yo Mbak Tatin karo Pak Taslim bareng dulu ya. Kita coba bersama-sama. Inilah dia pertampilan baru perdana Tatin Titot melawan Taslim. 2T ya. Ya, ciroci lesong jumanglong seru imbal-imbalan lesong jumanglong mangagar mangungkung ngumandang ngebai sak Sruning pratisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. kuwi terlalu lambat. Terus? Kita sebagai seorang yang visioner tuh temponya tuh yang mars ngono kuwi cepet ya. Ya, Cepet tempone dicepetke. Pak Taslim siap to nek rada cepet sithik ngono kuwi kuat to, Pak? Siap. Oh iya. Siap sayang. Oke, yuk lebih cepat lagi ya. Kita bikin temponya lebih cepat. Yuk, Mars 1 2 3. Lesung jumanglong seru imbal-imbalan lesung jumanglong manakar mangungkung kumandang ngepet isa cuning padesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Iya. Oke. Sementara penampilannya 1 lawan 1. Kita lanjutkan. Nek tanganku ke atas itu berarti cewek. Nek tanganku ke bawah salah, nek ngene iki lanang, nek ngene iki wedok ya. Lanang, wedok. Oke? Pak Taslim, munggah wong lanang. Nek ngene wong wedok. Munggah lanang, sing ngisor wedok. Sing dhuwur lanang, sing ngisor wedok. Sing dhuwur lanang, sing ngisor wedok. Oke? Siap? Paham? Aku biasanya dhuwur. Kowe sing dhuwur? Heeh. Pak Taslim biasane ning dhuwur wong ngisor. Ngisor. Ya. Kayak kompak ya. Ya, Pak Taslim ngisor, Pak Tatin dhuwur. Ya, siap. 1 2 3. Lesung jumanglong Iki dhuwur lho, masa sing dhuwur sapa? lanang no. Oh iya, 1 2 3. Piye iki? Ayo. Lesung jumanglong seru imbal-imbalan lesung jumanglong manakar mangungkung Ngomandang ngepek isa jroning pratisan tok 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 gung tok tok tek tok tek tok gung gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Iya. Mana ya? 1 2 3. Lesung jumanglong seru imbal-imbalan lesung jumanglong manakar mangungkung ngumandang ngepek sa jroning pratisan pratisan tok tok tek Leh, neh. Tok tok tek tek. tok. sing dhuwur iki jane Iki dhuwur iki mau Taslim lho iki. Kok Dhuwur Taslim lho, baleni yo. dadi ngisor dhuwur kok gelem iki jan. Yo 1 2 3. Tok tok. Tek tok Tok, tok tok. gung tok. tok tok gung. Angel iki, Truk. Wes iki rasido ra dadi. Pak Taslim lho, udah aku lho. Mau njaluk dhuwur kok soalé. Ya ora apa-apa. Wes iki sakmene wae ya, Truk. Ayo, ndak engko gentenan. Pak Yaya ya sudah Pak Yaya rawuh. udah selesai. Iki mau ganteni sedilit ya. Pak Yaya, pegang dong mic-nya. Sing megang kudune awakmu lho. Pak Yaya ini udah dulu ya, Pak. Ya. Iya. Lagu sik kok ade ganti dalang lagu sik. Lagu ya, Mbak Tatin. Iya. Satu lagu dong. Minangkani apa Anu terserah. mau lho apa jenenge?
Napa? Udu-udu ke Mas. Lali janjine. Lali janjine. Oh iya, lali Oh, iya. janjine ya. Monggo Mbak Tatin lali janjine kalian Madangkara ndak dos. Hop, sik tambahi nong winong. Ayo nong. Ngandani Iya, Mbak Tatin. Mbak Golekne sing Winong ditambah Mbak Winong. padha gendruke iki lho. Ayo. Iya. Digawe jaranan ki Mbak Wina. Kanyelne iki lho, jare padha drime. Oh, Winong udah diet loh Pak, jangan dianggap trim toh. Usaha diet itu susah loh. Sajake kuwi pengen nyemplung dream aja. Lah iya toh. Jangan jahat-jahat. Loh, Mas Ujari nakali. Bambar. Bambar. Mbak Winong kan pinter le joget jaranan toh. Lah iki digawe jaranan ben aku tak njajal nirokke piye le joget. Ya ora no. Winong sing joget jaranan sing dadi jarane awakmu. Ya ora no, jaran ki ra katokan ae. Apik kuwi marane. Kacamata nggo sabuk ning ra katokan ae ya. Ayo apik. Maaf. Kok teneh aku ra katokan teneh dor. Seneng. Monggo diaturake ya lali janjine. Ya. Ya, Pak. Totoki Mbak Lisa. Wah, Dalam ya.
ra ono denku nang kene ono Mas apa? Nopal, Mas Nopal. Mas Nopal. Oh, dadi ya padha ae. Kuwi luwih nakal kuwi Mas, Mbak. Iya ta. Luwih nakal nek agar digetak nangis. Ra sumbut ya berarti. Ra suwe ya buang kalen kono. Bangkalan kejem tenan iki. Iki sapa njuken ayo? Mbak Tatin. Lali janjine kandhane alesane. Kadung dandan Janjane kowe Ayo aku diwarai nang. Kok malah. Piye iki? Kowe sik nang. Tonton Ayo nang. Aduh, gayane. Tulung agungan. Wis ah. Ayo Tin. Enggak kowe tak Angel ya. Ayo Tin, ayo Tin. Oke. Ah, Elisa. Apik, Jos. Winong jogete apik. Elisa ya sangat mengena, hebat. Aku. Mbak Tatin jan kaya mentok mencret. Yo mentok iki itik-itik stret. Lah yo mencret. Sing agamis ya, Mbak, satu lagi ya. Nggih, monggo. Turun gunung yo sapa iki Mbak Tuti, terus sapa iki Umi, Lintang, dan juga Mbak Diajeng. Diakehi panggunge jembar karo panitia dicawisi Bowiro tenan iki, top iki. Turun. Pepiling mawon. Ayo. Mergo ket sore urung ngaturake sing bernapaskan Islam. Heeh, betul kowe. Ya. Monggo Mas Noval langsung kemawon tak untak. Monggo. Dados.
Terima kasih, matur nuwun. Mbak Lisa, terima kasih. Sampai jumpa di lain kesempatan nggih. Mbak Tatin, matur nuwun nggih. Sami-sami nyuwun ngapunten Mbak Bile wonten klentak-klentinipun anggen Gojek. Nggih, lenten kata-kata kula sing kasar, kanca-kanca sing garapi ampun dilebokne ati, nggih. Mbah, nggih. Nggih ta? Harus saruneh kowe medhi. Iya, sama-sama. Nggih, selamat sukses kondur Yogya kabeh Bagas Waras lancar. Jenengan sukses sampai tancep kaya. Salaman kene golek sampah iya. bar iki lakon ya. Oh, nggih, siap. Ngene. Lengan. Lah disayang barang. Lho iya wong iya. Kan entuk berkah Berarti Pak, nyuwun berkah nggih. nyuwun nggih. berkah. Ini juga. Lah kok kowe pirang-pirang sah? Ping 3. Oh, Lah iya, jebulan. mergo bar iki pethuke sik suwi ora. Oh, nggih. Oke. Matur nuwun, selamat sukses untuk SMA Negeri 1 Ponorogo. Semoga tetap mampu mencetak generasi yang handal, hebat untuk masa depan Indonesia.